Senawi. Supak. Supak. Menanan. Pino ada kengko. Pasir iku lho. Ndilan. Ora, pasir giling ndak lembut. Iya. Pasir raya. Nek buat ning ndi? Mburi Edi, Nek tepok ning ngepok ning ndi? ngempok ning latare. Ayo, nek kare ngesok ora wani dalane ya. Ye. Hai. Iki suhune wong watu iki temenan. Suhune iki. Wis kaliber tenan. Ukuran kayane kapakno. Wah, kayane sedina 1 juta dak. Nah, suhune iki. Ora susu sebenarnya kayane. Asem dicol mah. Oh, tenang ae aman. Aman. Aman kok. Bolong-bolong ngono. Sampe wis umume. Ngale-ngale bolong aja ngale-ngale. Iya. Bolong. Biak. Pet. Tibakno marah kepenak ya. Ya wis lah nyepat itu lah. Apane ya? Kurang berat teman. Kurang berat kurang. Wih, tek aku tok mburi tok kemang. Wis cutokno kemang. Kepak. Wong aku enggan aku ngcautan siji ya. Wis wan. Nggih Pak Min kae. Sedih ya paro. Gudi. Gudi kok sampe kabeh. Ayo kok samping kabeh. Kabeh cai. Ki aneh aku ngono. Oh, gede tak tutuk anjan anu karo bodhem kecil kae. Gedene iki lho, wah iki tak longi tak kodak ya ngaku dhewean ya ngono. Wis digede palangan-palangan terus. Oh iya, wah iki jatah tatan ya ngono. Ning enggak apa? Iki pikanane. Sare Rostam ki lho, Kang. Heeh. Sare sedimot Rostam. Iku paronan kae. Yo pangal paincin kae. Suhu tenan iki. Weh. Suhu tenan. Ora main-main iki nek nutuk. Watu gede ning ngene dikemah-kemah bloko ta. Tak pare tegon malah saon. Batenmu bejak aku, Mang. Iya. Batenku bejak aku tak niliki iki, Mang. Iya tak macam Aku telepon Mas Bambang are. Ya bar nibakno gede kok Mang tak tata wis langsung telepon Mang. Mungkin waktu dipersilang. Kondang. Aku Aku iki dimo dhewe sing mek watu ya. Ora go. Nek tak muat aku engko ndak ora ngerti sing mek watu sak akeh. Iya nek pas kepepet ngono kurane wonge lah. Nek susu dimuat tak muat. Sampai tadiane Ya mboy lagi napa sih iki punyanya ya mboy. Kono atuh nek gede-gede padha elek. Walah iya kaya ngene iki lho bodene.
Muni lah ora gitu loh. Mbon ra mundhak aku sing ngasaki ya. Iya kok ngasak lho. Iya dah, engko storane ki semene. Gelem ra gelem ya tak tinggal lunga. Ngasak kok ape padha. Ngasak kabeh padha. Ya ngono akar. 130 cara sampai ndak hanya tidak Pak ya. Glenteng ya beda lho. 130 ndak. Ya bener. Ayo nek glenteng ya petang puluh. Wih boy, gue dini ngene watune. Ya gajah. Mah gede watune. Tongsitku ora tak gawa lek Yuli Wasem. Suhu tenan iku. Nah, ra main-main tenan. Ayo. Undang kalau kok nek diundang ra tau teko. Ora marungi pasir ya wani ngene. Ora ta ora. Ya ngono kae ngono kae. Ada kayak ngono kali pasir ngono lho. Suren ta ora. Jobot. Ayo. Petahno angger. Petahno.